pambicara wontenipun paiwangan ingkang punika boten saged nyebataken setunggal mongko setunggal pangreksami, tapi boten ngilangi raos hormat kula dumateng panjenengan pangreksami. Pertama kami monggo kita ngaturaken raos ujaran puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringaken hidayah maunah serta inayah sehingga kita sadar-sadar matumpal wonten walimatul ursi paiwahan ingkang punika kanthi keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam monggo kita atur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun betul kita sedanten saking zaman jahiliyah tumuju zaman terang benderang inggih punika ila yaumiddin. Mugi-mugi kita sedanten wonten yaumul qiyamah diparingaken di syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kawula pambicara wontenipun paiwahan punika boten ateges jumantoko jumantono anggep wonten ngarsa panjenengan sami. Kawula dumateng mriki badhe maosaken adicara demi adicara ingkang badhe kelampah wontenipun paiwahan punika non inggih kaping setunggal inggih punika pembukaan kaping kalih pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an, kaping tiga dipunika akad nikah, kaping sekawan dipunika sambutan, kaping gangsal mulyutu hasanah, kaping kemgipunika penutupan utawi doa. Mugi-mugi paiwahan walimatul ursi ijang punika pinaringan lancar barokah manfaat fitni wa dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita buka pawiwahan ijang punika kanthi wausan umul kitab bila hadiniya lillahi lahumul fatiha. Alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin. Iya ya Pak, rektor 1 karo wakil rektor 2 lan 3. Nah, jadi kita ingkang kaping kali inggih punika pembacaan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipaosaken dumateng Ustaz Nasrullah. Tepat saha wekdal kawula sumangga. Iya, iya mungkin sedekah monggo ngaji. Mugi-mugi pausan mulai kita ketua wau pinaringan barokah dumateng kita sedanten. Amin amin ya rabbal alamin. Dilajengaken adicara ingkang kaping 3 inggih punika proses akad nikah. Ingkang akad nikah badhe dinikahaken kalih Kyai Haji Muhammad Budi Fakih. Ingkang khotbah nikah badhe dihotbahaken dumateng Kyai Haji Budi modal soho tempat kawula kagungan. Alhamdulillah rabbil alamin. Proses akad nikah paling lancar mungkin paling akan sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah. Amin amin rabbil alamin. Dilajengaken adicara ingkang kaping sekawan inggih punika sambutan serah terima manten ingkang lajengaken ingkang serah panganten putra modal soho tempat kawula putri kalian mohon hasanah kalian tutupan doa inggih punika Romo Kyai Haji Abdul Khalik. Pembenawi kawula pembicara wonten adicara pawiwahan punika wonten lepat rubuti kawula. Kawula nyuwun samudra agung pangapunten kang kathah dumateng panjenengan pangreksami. Kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sohal wonten tempat kawula haturaken.